Pagi-pagi diajak degan kelapa ijo asli, tapi sebelumnya aku mau masak dulu. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Ini aku masaknya simple aja, mau bikin bakmi lagi. Aku pakainya mie kuning darah 2 bungkus ya lur. Yut, mie kayak digodok dhisik ben empuk, semari ngono nyiapne bumbune kayak biasanya bawang merah, bawang putih, karo merica. Suwe-suwe, mine langsung wegek diangkat, mengko ndak kemblotongen. Yut, bumbune digongso ngasih mateng, langsung wae sayurane gek dijegurne, lanjut disusuli emi. Gek ora ketinggalan ditambahi seasoning, gur kari nambahi moto ya lur, karo kecap, mergane kan uya iki wis mau melu tak ulek karo bumbu halus. Kalian ora sasalfok, lah Mbak Lili kok dirasakne emangnya ora poso. Ngene ya lur ceritane iki ke video sebelum puasa. Kan bakmine wis mateng, langsung wae ge tinggo goreng iwak cuwik. Dadi iwake cuwik mau mung tak goreng tepung. Dan akhirnya masakanku sing satset simple banget wis mateng. Pawone tinggo godhog banyu karo tinggo godhog sajeng. Lanjut aku meh degan kambil ijo wulung, kambil ijo sing asli ya lur. Nek asli iki ngene iki lho, rupane iki nek dibuka ana semu-semu pink-pink ngono kuwi. Jenenge kambil ijo asli, oleh ngolehne bojoku saka ngalas wingi. Lah iki piye konsepe? Esuk-esuk wis degan tapi jujur wae iki ki suweger banget ya lur. Bocil-bocil kuwi padha doyan. Dene ora usah ditambahi sirup ya wis enak banget, tapi berhubung ya ana sirup dadi tak tambahi ben tambah enak pol ya lur. Kan ngedite pas poso ngene iki ya marai kemecer tenan.